ugek sak duli tombel-mel. Gareng nggih Pak. Petruk nun Bagong apa? Iki ndaramu wis medhun saka pertapan sakwise sowan nang ayunane sang panembahan Abiyasa. Wilujeng den so sungkem kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa mung pangestu wae tampan ana. Kula pundi nggih Den? Nek ra ketemu rasa digoleki. Malah ngrusak ngrekam. Ting klidih. Dilarang ting klidih. Iki wahyae Nugroho medhun aja do turu. Mula ana tembang aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat isi bokor kencanane. Niki jumbuh Den. Nggih Ndara. Nggih Gus. Pun gek kepripun? Niki ngirit wekdal. Mangke mindak kirang sae Gus. Kengeyang wau ngendika kepripun wong bapak ki nyuwun prisa. Iya. Bagong nun. Kowe wis mangan apa ulung? Empun. Pun pokoke ajeng ses apa? Ora. Ajeng ses kula nggawa lintingang. Monggo niki kula kei menyan. Ora sembrono. Ndara Abimanyu ki ora tau ses coba sawangen cayane wae buayane wae ngenguwung tejane wae. Kaya ngono kok kaya le pantes yen to minangka dadi pangarsaning para kawula Den. Karang Tengalas niki ya werna-werna swarane wonten swarane asu ajak, ana swarane macan, ana swaraning manuk. Ning niki mboten perlu kecil hati. Niki mangke ajeng kula sebawani kanthi kekidungan sing kanggo nyingkirake lagune Jim Setan Priprayangan ingkang arsa anggiri godha. Niki mangke anggo sebawani njuk do semingkir muga-muga ora ana beda Den lampah panjenengan samangke lulus raharja nir ing sambikala. Iya Kakang Semar sangka dawuhing Abiyasa aku sakwise bisa lulus saka nandhang prihatin sajroning catur dosari kaya tanpa pambengan nggih. Inggih kaya mangkono eyang weling marang aku kalametu kabeh disumanggake marang Kakang Semar Badranaya yen ora bisa ngiguhake geduwung aku nganyutuh Kakang Semar. Semareka den prayitna semu uri reseka balik Titiyoni gondoyoni gondoyoni gilar-gilar sumedi tengahing latar Bagong raperak-perok kacarita rikala semono Kyai Semar Badranaya kepareng nampi
pangandikanipun Raden Abimanyu. Sakwusna katampi kanthi wijang boten wonten ingkang jijir wekasan Kyai Semar sajroning batin ngidung. Yen nyuwun wonten ngarsaning Gusti King mawa sumulih lebda ing karya sak samunipun paripurna nggih ngidung katon karaos rasa lan Prabowo ingkang jalaring mrindinging wuluning titah lon padha smingkir wekasan Kyai Semar anggendong dhateng Raden Abimanyu minggah wonten ing kayangan Cakra Kembang Nut Sarating Surya gumebyar ing antariksa. Gareng Petruk Bagong. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Kowe do nunggu nang kene. Aja pati-pati kowe do lunga nek Bapak urung kundur. Iki Ndoro Abimanyu wis tak gendong. Aku arep sowan nang gone anakku si Kumajaya. Nggih, Pak. Nderekaken. Nggih, Pak. Ngatos-atos. Sing hati-hati, Pak. Yo. Katarita rikala semana Kyai Semar Badranaya nggenya anggendhong dhateng Raden Abimanyu krana matekaji ing kono amung sak kedheping netra wis prapta ing kajiwangan Cakra Kembang. Wis kepareng lenggah wonten madyaning kayangan nenggih Sang Kumajaya so ingkang garwa gupuh dupi mulat ingkang Rama tedhak sigra nggenya angacarane dhateng Praptanira Kyai Semar Badranaya.
semubang iwang aruna katinetraning anggo apa sabdaning kokila ana kene tunganing kung lirmu sing bini panca papatoke ngayam wana pratandha wus gagat enjang aja kaget Kumajaya aku sing prapta kula nyaosaken sungkem pambekti kula kunjuk Kanjeng Rama Ismaya kula nyaosaken sungkem pambekti kula kunjuk Kanjeng Rama Ismaya tak trima kowe do ngaturake sungkem marang wong adara liwat lumunture samudra pangaksama luputku mung pangestuku wae tampanana kula nuwun kula pundi Rama Ndara Abimanyu sungkem kula kunjuk pukulun iya apa Abimanyu tak tampa iya Abimanyu tak tampa aku ki arep takon apa pancen ya bener sing jenengane dewa kuwi bakal ngedoake Nugrawayu ika jati upamane bener aku bakal pitanya nek bener nyur dinggo sapa nek umpamane kabar sing tak tampa kok mung ayawara rasah tok ngenehi wangsit wong wangsit kok wangsit marake geger para para titah injih kepareng estu yen to Jawata badhe ngedaken Nugrawayu menika pancen pintanipun pun Abimanyu bejo kemayangan pancen niki sing tak gadang Den iya Kakang gandeng kowe wis cetha kandha kaya mangkono banjur Wahyu ku mau kene tak suwune banjur bakal tak papake ana jagate Ndara Abimanyu ya momonganku menika taksih dumunung wonten astanipun pukulun pada wonten ing Kayangan Ngundarandin taksih wonten ing Kayangan Ngundarandin trembelane iki engko njuk aku kudu mlaku ndono wis tekan papanmu kene Cakra Kembang ya aku kudu mboten temtunipun menika saged dipun suwun kanthi matek aji Asmaragatra ingkang saking menika malah lali aku aku kuwi duwe mantram kuwi kok dadi suwe ra tau tak nggo malah lali ya nek ngono rewang-rewang ngono ayo disuwun bebarengan muga-muga Nugrawayu mau pancen dadi pepintane Ndara Abimanyu muga-muga mengko bisa mbanjul kasembadan Semareka den prayitna semurine seka baleka bali
titiyoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilar sumedi tengahing latar wah rada bingung kula tak eling-elinge kacarita rikala semana Kyai Semar Badrana sarengan dhateng ingkang putra pun Sang Hyang Kumajaya sesarengan angen-angen cipta kanthi matek asmara gotra nuyanayuh tinampi dening pukulun padha jumlorot ing dirgantara kaya lakuning daru kumelap cahya manjing wonten hangganipun Raden Abimanyu lega tiasing Sang Badranaya Kakang Semar krasa mboten saempune kula sesarengan kalian pun Kumajaya nyuwun tumedhak ing Nugra Wahyu iya Kakang Semar aku rumangsa nyumurupi sumorot manjing ana ing anggaku dadi njalari rasa tentrem Kumajaya gandeng iki wis antuk gawe tegese mengko Ndara Abimanyu bakal kelakon nggone bakal mranata marang kabeh para kawula sing lagi klerah-kleru krana pacoban dahulu bapak njaluk pamit mbok inggih mangke-mangke Kanjeng Rama mbok inggih mangke-mangke Kanjeng Rama ora iso ngisor sibuk bapak gawane akeh Ndara Abimanyu golek nyuwun pamit kulun kula nyuwun pamit ya sing ati-ati Abimanyu kulun kula nyuwun ya sing ati-ati Abimanyu nyuwun pangestu
iki mbasa wis nuwangsa nampa wahyu kok juk oleh mlaku banter ora jamak ora kelingan mau le mangkat tak gendong mbasa wis oleh nugroho kok juk mah dadi ninggal nek ngono bener parikane bojone Solomon ana tembang mlaku dhisik ora ngenteni ngono digawe becik ora niteni mulane bojone utawa sing lanang dadi kuru mergo ora niteni muga-muga ora ana apa-apa alon-alon Den gondok bleguduk manyar-manyar ora bakal pangling iki putuku bocah bagus Abimanyu kula nuwun inggih Eyang sungkem kula kunjuk iya tak tampa saka ngendi inggih saking nyuwun nugroho wonten ing kayangan Cakra Kembang antuk gawe inggih pinaringan wahyu Eko Jati lah talah ya kaya ngono kuwi aku dadi mbahmu ya mongkok ya bungah jare arep dandani Tanjunganom kula nuwun inggih wis kelakon inggih dereng mboko sithik mergo wong dandan-dandan ki mau nek pancen serana lan syarate durung pepak bisa uga rada dadi karonden kula nuwun inggih ning tak kandhani rikala kowe bisa ndandani Tanjunganom mergo pusaka-pusaka sing wis dienggo gawe srana kuwi kowe bisa ayem tentrem ning janji mengko koncatan pusaka-pusaka kuwi mau bisa panas meneh perbawani mula kang saka kuwi mbah bakal klungsu-klungsu udu kowe tak wenehi mantram panolak bala mantra menapa panolak bala uji menika werdinipun pripun ya wis pokoke anggere kowe engko ngapalke kuwi njur panggiri Gudha ingkang wujud apa wae bisa banjur sumingkir sembah nuwun yen ngaten monggo lajeng kula boyong wonten ing Tanjunganom ing samangke badhe kula suwun ngelmu utawi mantrampun ora iso iki nek dadak ndono simbah lagi sibuk tak wejang nang kene awang ming patang larik kok ya kula nuwun iki kene rada maju kene kacarita rikala semana Raden Abimanyu dupi nampi pangandikanipun Sang Tapa Panembandana datan darbe raos Cubriya
Wusana Sang Pandhita Dana nyepeng pamidanganipun namung kendel kewala. Nanging saknyataning batin Sang Pandhita Dana nyepeng pamidangan nipun Raden Abimanyu saha ambisiaken mantra wonten talanganipun Raden Abimanyu. Wusana tutuk gigit jangga sapa pambuh sapa wara saknyatane Pandhita Dana kanjengan dening Sang Hyang Bathari Durga dupi den cokot jangganipun perbawaning paras nglumbruk Raden Abimanyu. Mati kowe. Mati Abimanyu. Ora bakal kowe iso urip merga Kembang Wijaya Kusuma wis dilebur ana ing kayangan lebokke ana ing kawah. Pakmu Gedhe Baladewa mati. Setyaki mudhar. Sapa sing arep mbelani Abimanyu? Obrak-abrik tanjakan. Bendaramu kenapa iki? Lolo gareng bendaramu kena ngapa? Ayo sampeyan takon aja takon aku. Wong niku sampean sing gendong sing tansah caket karo Ndara Abimanyu ya sampean kok dadi mah takon aku. Kowe kok dadi karo bapakmu kok nyengol-nyengol mawon. Wong tuwa cok ora. Ha wong cetha kene kok nunggu nang kene aja pati-pati kudu nek bapak ulung kondur. Kok Ndara Abimanyu kena bebaya kok sampean nyalahke anak utawa takon ora ngerti, ora iso. Kulo ora ngerti. Kang Gareng ya aja njur ngoso. Mangkel aku. Mula wong tuwa duwe anak iku kudu wong tuwa iki wajib bekti karo anak. Ketap-ketip nek kurangane apa lah aku ngeruk kowe. Ya malah wong iki nek wong nom anggere wong tuwa ki cok ngoso utawa wani kala masane mah kualik. Rekane arep nyeneni bapak mah kurang apa le ngeruk. Petro Nun Bagong tilem wis rasa digugah. Engko nek ana apa-apa rasa bagi. Bendaramu gendongen goleki Sinuwun Ndwarawati. Aku percaya mengko nek Sinuwun Ndwarawati bisa ngudani. Oh nggih. Kowe wae poreng anak tak gendong nek mah jujul. Gandeng kowe sing dhuwur ya kowe sing gendong kowe. Aja kesuwen gendongen goleki Sinuwun Kresna mengko aku bliak-bliak nututi. Oh nggih, nyuwun pangestu, Pak.
saka gunung malumpat aneng pang-panging wreksa ana lasak wana wasa anut ilining tirta aku ki arep nang Tanjung Anom lah kok malah kepethuk macan apa kepinter lan sembodo bisa guneman kaya aku jagat Dewa Bathara kowe suarane gandem apa kowe macan duwe jeneng aku macan duwe jeneng aku arep goleki Bathara Kresna arep goleki Waireng iya kanggo apa aku kepengin supaya bisa Renowat terima laku ning tenan iya kowe iki jane galak ora to iya nek dong nek diwarai yo galak aku yo galak aku ki nek yane iki galak aku ning janji kowe cilik mengko wani gawe kacilakane Waireng aja takon dosa mati bareng karo aku iya wis aku ora bakal cidro ngubaya sing baku aku butuh slamet aku kepengin Renowat terima laku ya wis ayo tut ke aku sinayeng mangklung mangruk mining cakra baskara kumiter aneng asta kumiter aneng asta Dewi Kramani lore sagunung-gunung mangalingono duk winejang pinedhik sang Padmanaba ladalah iki mau sakjroning ingsun tumuju ning Tanjung Anom wis ketemu karo si Wisanggeni ngandhakake lan ngandharake kalamonto Tanjung Anom kaya dene nampa pageblug ning kabeh mau wis cemetha perkarane banjur iki aku bakal nerusake saksana budidaya murih tentrem lan lancaring sediane Abimanyu iki ketemu karo Antasena. Wah. Ayo sungkemku wae katur. Ya tak trima ana apa? Iki mau jane rak ngene. Aku karo adhiku si Wisanggeni iki andum gawe sing supaya aku nyeraki ana ing
Tanjung Anom Kakang Gatotkaca ning kok Kakang Gatotkaca mbok menawa le ngulat-ulate Mandura mung ana ing gegono aku ora bisa ketemu. Ya. Anjur si Abimanyu apa si Wisanggeni aku tak nang Amarta. Gini malah wis ketemu marang karo Waireng ya malah kebener tegese wong enom wis ora kainan ana perkara kaya ngene bisa ngandharake lan matur marang para pepundhen. Njur. Iki mau ngene. Ceritane kowe digoleki. Sapa sing goleki? Gosek. Alon-alon. Ki sing goleki. Oh, kuwi. Ya kuwi mau mbuh perkara kepiye rembuge aku ora ngerti ning sing baku kuwi goleki kowe. Aku arep ketemu Nata Ndrawati. Aku kepengin njaluk Tri Malaku Linuwat. Saiki tak sumanggake marang Waireng. Apa bener kowe goleki aku? Wah, jagat Dewa Bathara. Apa Yayi Kresna ora kelingan marang kedadian sing wis mung mergo saka sak tembung pun Kakang dadi nandhang kaya ngene. Ingkang kaya mangkono Yayi Kresna ora ana titah sak jagat iki ingkang bisa ngruwat Trimalaku. Aku njaluk ruwaten Trimalaku Kresna. Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakranira kumitiraning asta kacarita rikala semana amangsuli carita ngajeng pusaka Ndrawati Kanjeng Kyai Senjata Cakra ingkang tut uri dhateng lampahnya Regana Patih Udawa. Ing kono saksananipun pusaka Senjata Cakra mider-mider kaya kinjeng miling-miling yayah jangkung uninga Sang Nata Ndrawati wonten ing wewengkon Tanjung Anom Cumorot lan ing kono tanggap sasmita nempuh dhateng Sang Matengga Badar Prabu Baladewa Raden Jaki ngasta kembang Wijaya Kusuma.
Duh Yayi, pun Kakang matur banget Yayi Kresna bisa mulihake kaya wingi wuni. Mulana luputipun Kakang sing gedhe pangapurane amarga rikala semana ya mung merga sak tembung pun Kakang dadi malah ora karu-karuan. Nyoh kembang tak balekke. Sah. Lho, Koko Prabu kok ngendika sak lho. Rikala semana pun Kakang prasapa? Pun Kakang ora pati-pati ketemu marang Yayi Kresna yen ora bareng mbalekake kembang Wijaya Kusuma. Lah iki wis tak kundurke marang Yayi Kresna. Iya Koko Prabu. Petruk, Nun. Lah kowe kok gendong bendaramu kenapa? Wah, mboten ngerti. Niki wae ora ngeten critane kalih bapak. Do munggah ten kayangan Cakra Kembang ngaten nyuwun nugra wahyu Eka Jati. Banjur mboten ngerti. Bapak niku teko muring-muring niku Ndara Abimanyu niku pun gladran. Wonten tipak dipun cokot wonten gulunipun ngaten. Wah, bapak niku pamuk-pamuk kalih Kang Gareng, awatake Kang Gareng wani. Wong tuwa, wong rembugan mencela-mencele. Sapa? Bab nganu Gareng. Terus Petruk gandeng kowe sing dhuwur jangkahmu amba, bendaramu gendongen golek ana sinuwun Prabu Kresna. Lah niki. Gandeng kula sampun kepanggih kalian panjenengan rak tegesipun menika ana paribasan bejo kemayangan sinung ora kangelan leh kula mlayu mboten sah mubeng-mubeng goleki rana-rana pun ketemu ten mriki ya ngaten. Ya coba tak usadani. Kacarita rikala semana Sang Prabu Sri Bathara Kresna dupi wis kepareng angasta Sekar Wijaya Kusuma. Sinartan angenaken cipta muhung purbaning Hyang Widiwasa mulih kasembadaning sedya nggihipun badhe amulyakaken ingkang putra pulunan pun Abimanyu. Wekasan Den Ungkuli Sekar Wijaya Kusuma gregah enget dhateng Purwadut Sinuraden Abimanyu. Tangi nggih. Wis bisa eling Abimanyu inggih wa. Coba matura. Apa kang jalari? Kowe banjur tanpa kelingan marang Purwalan Dursina. Iya estunipun ngaten. Rikala wau kula kalian Kakang Semar Badranaya sowan wonten ing Kayuwangan Cakra Kembang. Sowan wonten ngayunipun ingkang asring andhunumaken wahyu Ibu Kulun Kumajaya. Nyuwun wahyu Eka Jati isa kasembadan pangestunipun saged kula tampi. Lah syukur. Wah, melu bunga. Sampun Koko Prabu mangke nek ngendika mindak mah klentu malih. Yo wis aku arep usul sawatan iki. Ndak malah dadi klera-kleru. Sak sampunipun mekaten kula kepanggih kalian Eyang Durna. Abimanyu kowe bisa lancar lan lulus rahayu anggonmu mulyakaken Tanjunganom. Nanging yen to kowe ngerteni mantram tolak bolo. Banjur inggih lajeng kula badhe nyuwun kula boyong wonten ing Tanjunganom nanging boten kersa kowe tak wejang nang kene. Mergo yen to dadak nang Tanjunganom aku sibuk ngaten.
lajeng piyambakipun nyepeng pamidangan kula metik wonten ing talinganipun ingkang putra nanging boten nginten bilih Eyang Dura menika nyok jangganipun ingkang putra gladrahan lajeng kula kemutan sumbaripun Eyang Durna mudhar kowe Abimanyu pakmu gedhe temekaning pati awon melih nggenipun ngraosi dhateng paman Setyaki pakmu cilik Setyaki mudhar Setyaki matane ramulan ngandel mboten Koko Prabu tiyang menika menawi kesusu adaanipun kleru niki wau Koko Prabu ngendika malih kalian Sencaki matamu ra melek niku napa sae ya karepku ming tak kon melek yuk niki wau teko klepat niku njur terpundi Koko Prabu tanggung jawab niki baline Sencaki ya Koko Prabu ora bali ya Koko ora dalah saene kleru pindho. Yo. Nek ngono Yayi Kresna jane aku mung rak mungkur ngelik ke Sencaki, muga-muga tanggap karo sing tak karepake gandeng sing gawe bibing perkara iki. Durna. Ha iki Durna kudu dicekel. Dipatrapi pidana sing murwat kurawan kluputane. Oh inggih, monggo sarengan Purpadesi Koko Prabu. Sencaki wis modar kok dadi serep nyawamu ae druhun iki kelakon mati pinduk
ae rame. Geger siar-siar melih niki wong. Ndara Antasena wau pun wangsul. Ra mboten pamit to kali panjenengan. Iya. Ning mboten napa-napa. Wah niku wau Ndara Sencaki kalian Ndara Baladewa ketemu Durna. Ming Durna kok duwe keundaan. Duwe keundaan nyokot. Bar nyokot yuk getak ae. Niku nek Ndara Sencaki kalih Ndara Baladewa cetha mungsuh nggih to. Kula ki wong ora ngerti apa-apa. Kula ya melu dicokot. Wah, abu-abu ambune jan. Dian. Sakniki ngeten. Kula niku padha wong dene wong nyambut gawe. Ning kula ki meri kalih Bagong. Bagong niku akate ora ngopo-ngopo ora nyambut gawe nang kene ning bayare padha. Nah, niku yuk. Gandeng kula niku yo semune mangkel kalih Bagong, mbok kula ki nyuwun tulung. Ngaten. Njaluk tulung piye? Nggih kula suwun mriksani kaca paesane tok ngaten. Petruk, nuwun Bagong. Iku ana liya tandinge Bagong. Ning Bagong ora percaya. Sampeyan mau ngertos nek Bagong ten iki? Ngerti? Wow. Kae iki swara apa to iki? Do nggugu karepe dhewe anggere muni esuk iki. Mongko nek esuk ngoten iki malah kudu sing wos lan wigati niki kudu ngati-ati mboten sak kesusu. Ora-orane nek kepadangan. Petruk, Nun. Iki ora ana liya. Sing nandingi ya mung bapakmu. Bapakmu kon mrene. Gong. Rene, Gong. Ngopo tengok nang kono? Ana apa? Bapak kon mrene. Oh iya. Pak. Timbali Ndara Kresna. Dititipi duit 30.000 dititipke karo Petruk. Wah, oleh rezeki ya. Ayo 30.000. Ayo rasah mukir. Ngopo to iki? Rasah ngopo ayo 30.000 pasrah aku. 30.000. Wah. Rasah mukir rasah cogoro karo wong tuwa kowe senengane nek ana dhuwit nguntu. Ayo. Bapak butuh 30.000. Ayo. Arep tak nggo tuku kabel. Mboten ngerti, Pak. Kula ki ora dititip. 30.000 ayo. Kakak suara mangke riyen iki kajeng kula wis. Ayo 30.000. Kula niku ora ngerti tenan kok mangke njaluk bendol. Bagong ngapusi. Iki kapok ora Petruk duleng-uleng bapak kan. Aku seneng anggar bapak ngamuk Petruk ngono kae. Wah, jan sip. Mesti bapak ku rada kodo Petruk. Mesti di polo Kakang Semar kula Den. Perkara iki ora ana liya sing bisa gawe padhang kepethenging swasana ya mung Kakang Semar Badrana ya. Mangsa borong. Iki Yayi Prabu Punta sak kadang. Lan srana ingkang kanggo mbangun kasatriyan Tanjungan wis bisa kecekel lan miturut ature Abimanyu Wahyu Eka Jati wis manjing wanggane. Lah ingkang kaya mangkono bombong rasaning pamikirku. Muga-muga besok akhir tembene Abimanyu Sembodo mranata marang kabeh para kawula katon dadi srana memayu-hayuning bawana. Para wong cilik ya digat. Nggih. Ning iki pepeteng iki kejaba Kakang mangke tak idak-idak.
Aku ki ora pangling. Ning iki sing nyepakke iki njur nang endi ngono lho. Lah iki aku wis ambune iki aku wis ora maido lah kok sing tak uyak ki nresep nang endi iki. Do didelehke ngendi apa ngerti wong barang arep dinggo kok mah didelikake. Iki njur nek mengkurdo ambune iki aku ora pangling ning ndelehke nang endi. Tak tembangne sik karo goleki. Ana kidung rumeksa ing wengi tego ayu luputa pilehi kabeh Jem setan datan purun panulukan tan ana wani ndel ora ditembang ora jedul miwah panggawe Allah gunane wong luput genia temahang tirta maling adotan ana ngarah mring kami guna duduk pan sirna angger kok ngene iki rasane kaya tumancem kekidungan iki mu pancen kena nggo gawe ngetokke laguning jin setan pripayangan wah aku ora pangling diapurmu kok dadi saben-saben mung tansah ngisruh saben-saben mung tansah ngisruh kowe iki jane nglabuhi sapa nglabuhi sapa kowe kuwi nglabuhi sapa ayo wangsulan aja mung meneng wae ora gemetake aduh Kakang Semar aku njaluk pangapura ya Kakang mergo aku nglabuhi marang putuku Duryudana anggone bakal olahe gayuh lugo wahyu Eko Jati wahyu Eko Jati wis mapan ana bendaraku kowe ora usah aneh-aneh mengko Duryudana sinuwun Duryudana sak kurawane kon bali janji ora gelem lan ora gelem bali iki sing kudu tanggung jawab kowe tak rampungi nanging yulae lae Kakang bodhone aku yen tana lupute njaluk pangapura entek angger-angger menjaluk ngapura angger-angger njaluk ngapura gelem bali apa ora kabeh dikon bali sing tok labuhi Duryudana sak kadang kon bali njur bajul-bajul barat sing doto umbar kon bali ning nek ora gelem bali aja takon dosa tak gumbala geni bubar waduh kapok aku olae lagi kena tembunge wis panas perbawane kacarita rikala semana Sang Pandya Batari Durga dupiden uman-uman dening Kyai Semar Badranaya rumaos miris adrih trenging penggalih lampahing jim setan ingkang sami cumondhok wonten ing wewengkon Tanjunganom bubar maut pating jlerit pating glembor kenging perbawani Kyai Semar Badranaya sami wangsul dhateng papanira dhewe engga mahanani kawontenan ing Tanjunganom dadya ayem tentrem